Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala ta'ala musahidan li'ibadihi fid dunya wa mudzakiran lahum bi dhahabiha wa fanaiha. Di ayat minal Qur'an, wadrib lahum masalal hayatid dunya ila akhirih. Maka melanjutkan pembahasan yang lalu bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kita pendidikan agar kita zuhud di dunia dan selalu mengingat akan lenyap dan rusaknya, punahnya dunia, yaitu dengan ayat salah satunya di surat Al-Kahfi ayat 45, wadrib lahum masalal hayatid dunya, maka buatlah terhadap umatmu perumpamaan kehidupan dunia kama'in, seperti air. Kehidupan dunia dinisbatkan, dimisalkan dalam Al-Quran seperti air, seperti yang lalu kita bahas. Makanya terkadang orang dapat dana dibilang dapat kucuran dana. Kas negara disebut bocor ketika ada dana-dana yang tidak jelas kemana penggunaannya. Oh, ini negara kita sedang bocor ini keuangannya. Memang seirama dengan bahasa-bahasa yang sering kita gunakan ya. Kok mungkin ora iki danane wis iki danane wis robung apa wis priye ya. Seperti air. Anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardh, yang diturunkan yang Allah turunkan itu air dari langit lalu bercampur dengan nabatul ardh, dengan tumbuhan-tumbuhan di bumi. Tumbuhan itu tidak ditanam. Kalau tanaman-tanaman biasanya tumbuh karena ditanam gitu. Fa asbaha hashiman, lalu menjadi kering kerontang, mutafarriqatan ajza'uh, menjadi tercerai-berai. Itu kehidupan dunia. Duit pernai 1 juta, wah nangati tenang nggih, kaya wit-witan ngono sih subur, tapi bakal tercerai-berai. Entek bayar SPP bocah, ngirim bocah mondok, atau bayar registrasi kuliah, utuh terus apa tercerai-berai, mudah mengering, tadruh hurriyah yang dihempaskan, atau tertiup apa angin. Itu perumpamaan dunia. Mudah apa
mudah sirna, seperti yang kemarin kita bahas nggih, bahwa kehidupan dunia itu katoke suwi, padahal cepat sekali perubahannya, setiap hari, setiap detik, malam kaya, siang miskin, bisa tawa dan tangis nggih. Perumpamaan dunia itu ibarat air hujan saja yang kami turunkan dari langit sehingga menyuburkan tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman di bumi, kemudian menjadi kering, diterbangkan oleh angin gitu. Nah, seolah-olah nggak pernah ada. Dahulu misalnya di depan sini ada rumah besar, rumah tinggalane wong kuno, Borobudur iki. Saiki omahe ambruk dhewe. Ya si ono omah tuwa madhep ngetan ora dirawat, mbuh penghunine turun ndi, saya juga nggak pernah mengenal keluarga itu. Pokoknya rumah tua nggih, milik siapa juga saya kurang paham. Dulunya aku lahir ya wis ana omah tuwa kuno kuwi lho. Nggih, ampun. Saiki ndi sik ana ora omahe Mas Wadi? Iso ambles teko sithik nes gendenge domploro ambles. Padahal omahe gedhi pelimasan kuno nggih, dinggo ya meneh iki sing antik omahe. Cuman sarana sing ngurusi sehingga kaya wit-witan gugur terhempas angin. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira. Wa kana lan ono sapa Allah Gusti Allah ala kulli syai'in muqtadira. Wa kana lan ono sapa Allah Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci-wiji muqtadira iku kuwasa. Maka Allah Maha Kuasa terhadap segala sesuatu. Pemenane bangsa pejabat, bangsa politikus ora usah ketun. Ya mene presiden ngisuk wong mis bisa. Ya mene wali kota ngisuk tahanan negara bisa. Ya mene jenderal ngisuk buronan bisa. Congmatke ora sampean. Ya mene teriak-teriak korupsi, jebulno korupsi apa? Korupsi dhewe kathah perubahan-perubahan yang sangat cepat nih. Ayat ini adalah sebagai muzahidan li'ibadi, tarbiyah agar kita zuhud. Jadi kunci zuhud niku, kunci urip nang donya penak niku berjiwa zuhud. Paham nggih? Zuhud ki apa ya mengko mesti tak terangke sithik-sithik sebagai muqaddimah nggih, tapi nanti akan ada pembahasan lebih lanjut. Karena orang yang zuhud akan enteng menghadapi berbagai macam cobaan. Kehidupan dunia kayak air hujan dok. Jangan anggap kehidupan dunia itu seperti badai, seperti topan yang mengerikan. Kalau orang sudah berpikir tentang badai, canda air hujan menggigil napa mboten? Hah? Ya wis ora Mas Wadi ya. Hah? Wis biasa nang laut ngadepi hujan badai huru hara, nang kampung ana udan ya kudune luwih tenang. Paham nggih? Di kehidupan dunia itu seperti itu. Ana ora udan kok setahun ora pedhot ana ora? Hah? Udan iki paling pol-pole. Tahu ora udan sedina suwengi temenan ora liren iki sampean ta menangi ra Mas Wadi? Mboten nate ya. Hah? Coba aku diamati nek musim rendeng kok. Udan di jam 1 teng nganti jam 1 teng kok udan terang iki. Pete cilik tau ngematke ora? Tahu ora Sir? Tentang jam 6 jam. Yo liren jam. Cerah tinggi sekali. Wong kadang kula ning jalan tol niku, kula duan gedhe mawut-mawut. Katek pirang dalan karang tol niku kan sak celeretan seganti kampung nggih. Kadang seganti kota. Terang benderang ora ana kae. Niku kehidupan dunia. Jalani saja.
laksana air hujan yang turun, maka jangan pernah ketunan, sebentar lagi akan mengering. Sehebat apapun itu, sehebat Fir'aun, sehebat dinasti Sailendra, sehebat Gunadarma itu ceritanya ana tapi mbuh wonge ana mbuh ora. Jare sing gawe Borobudur kan dinasti Raja Sailendra, tukange, komandan tukange, arsiteknya arane Gunadarma. Tapi Gunadarma iki kaya ngapa wong ndi sampai saiki kok ana temenan apa ora. Akeh cerita dari mulut ke mulut apa mungkin seperti ini Gunadarma arane apa wong nembe krungu padahal kuwi arsitek besar candi-candi di Jawa jare tukang top nggih Sailendra kan nglawan gitu. Hah? Krungu ya paling Universitas Gunadarma. Universitas nang ndi cok. Hah? Krungu-krungu tok nggih. Niku kehidupan dunia. Mungkin pada masanya ya Gunadarma itu terkenal pinter-pintere wong nggih. Terkenal tukang sing canggih nggih nang tanah Jawa Nabi Sulaiman. Dan banyak peradaban yang telah kita bahas pada pertemuan yang lalu, mereka seolah-olah nggak pernah ada. Singosari, Sriwijaya, Kerajaan Gelang-Gelang, Kerajaan Kediri, yang paling hebat nang Jawa, Ratu Simo, Kerajaan Kalingga. Niku sampai saya gitu selidiki. Bahkan Kerajaan Kalingga dengan Ratu Simanya di Jawa niku sangat tentram, adem ayem. Bahkan uang jatuh di pasar nggak ada yang mengambil. Pernah ada uang satu kantong jatuh di pasar, dibolak-balik oleh adiknya Ratu Sima, diubah posisinya. Nek cara kene mono berarti merubah barang bukti, merubah TKP nggih. Kenapa nek ana wong Jakarta tabrakan delok tok ngenteni polisi, asale wong Jakarta mikir resiko ndak didakwa merubah TKP tempat kejadian perkara, malah diidentifikasi sulit apakah ini kecelakaan sengaja atau tidak sengaja. Makanya kadang cara berpikir kita, wong kota besar itu kok kejam, wong gledak nang dalan kok ditonton ra ono sing nulungi, malah di foto-foto. Terkadang menolong itu di zaman saiki sulit karena ada peraturan-peraturan yang membelit nggih, niate nulung malah dhewe ditetekke tersangka. Bukan tersangka sing nabrak utawa sing mateni nggih, tapi tersangka mungine merubah tempat kejadian perkara. Makanya di polis lain akan diselidiki, digambar nggih. Konyong cerita kuwi iki asale mau bahas apa? Kerajaan. Bar kuwi terus diri Ratu Sima. Lah kuwi adine Ratu Sima iku cuma ngrubah karunge tok. Oh, duitku diketok tangane. Niku keadilan Ratu apa? Ratu Sima. Sampeyan tau krungu ora? Hah? Iya, sampeyan kuwi ora tau krungunan. Ana sing kandha kerajaane nang Linggo kono. Ana sing kandha nang Dieng, ana sing kandha nang Jepara. Ana sing kandha asline nang Dieng, Kalinggapura, Jepara kuwi batas kekuasaane. Kuwi cara kene mono R nggih, watu tondo-tondo. Mulane misalnya tekan Jawa Barat, tanda kekuasaan Ratu apa? Sima, kerajaan Kalingga. Sehingga banyak tempat arane Lingga, Linggapura, ono Linggo Asri, ono Purbalingga nggih. Hah? Nanti meneh Mas Badi. Hah?
Monas kae sing dawa arane Lingga. Sing bapake ngisor arane Yoni. Apa ngerti ora? Nah, ya arane Lingga Yoni. Sampeyan mesti nembe kerumunan karena tidak mempelajari peradaban nggih. Maksudnya Monas ya pokoke sing dawa ki arane Linggo. Ngisor arane apa? Yoni. Linggo ki jare laki-laki, Yoni ki perempuan. Tapi Kalingga ratune kok waduk, ratu apa? Sima jare keduane nang Dieng kono. Tapi para sejarah ada yang meneliti jare nang Jepara. Di mana letak sebenarnya? Keraton Demak ada yang bilang di penjara Demak sekarang lapas okay? Di LP sebelah kidule masjid kan. Ada yang bilang di Pati, desane arane Prawoto. Pati ana desa Prawoto Mas Panji. Ini siaran nama kami Sunan Prawoto, si ono tempat aduse, si ono tempat mandine. Di Demak biyen iki jare nang Pati, malah Demak saiki sing nggo masjid kuwi si laut. Lalu timbul pertanyaan, lalu benarkah Masjid Demak itu yang bikin Wali Songo? Jika kita melihat peta masa lalu, Demak yang sekarang dianggap Masjid Wali itu ternyata masjid baru, tambah pusing ora Mas Badi. Iya. Asalnya Pati, Demak biye iki nggone nang Pati, istanane nang Pati, arane Istana Prawoto. Disanggah lagi oleh peneliti, oh bukan begitu, Demak yang asli ya. Di Demak yang sekarang ada masjid, nyatanya posisi penasehatnya dekat dengan masjid, yaitu Sunan Kalijogo, karena penasehat Sultan Trenggono pada waktu itu adalah Sunan Kalijogo. Adapun istana di Prawoto di Pati adalah itu istana musim hujan. Ketika musim hujan Demak ini rob banjir, rajanya nyantai di istana Prawoto ketika musim hujan. Ketika musim kering, rajanya kembali diam di istana Demak Bintoro. Jadi istananya memang ada dua. Tetapi istana yang satu untuk musim kering ini tidak pernah terbukti sampai sekarang. Sampai bisa bukti, ya silahkan sampai teliti. Paham kan? Maka ada ilmuwan yang ngotot, jika yang satunya belum diketemukan ya maka kita merujuk kepada yang satunya sampai ada penemu yang bisa menemukan di mana letaknya. Karena untuk sementara ini istana kerajaan Demak yang ditemukan di daerah Pati. Paham kan? Ini sebuah contoh saja. Ya Batang ini ya pernah masuk kecamatan Dewe, Kabupaten Pekalongan Mas Wagsio. Mulai di Kabupaten Batang tahun piro tira sama wong Batang sa. Ayo terus beriye kuwi. 8 April kok 19. Batang kan ulang tahun 8 April Mas Wagsio. Hah? Kota Pekalongan mulai ana tahun piro kecil? Kota lu nang kondone 1905 sing tuwa iki kabupaten. Paham nggih? Dulu nggak ada kota Pekalongan, ya namanya Kabupaten Pekalongan. Maka rumah sakit keraton itu milik kabupaten. Pendopo di alun-alun pendopo kabupaten, nggak ada kota Pekalongan. Baru didirikan kota itu zaman Belanda, istilah kota Pekalongan. Pekalongan saja dulu kota batasnya nang sentral tok Pringlangu itu ono tugune meto. Saiki ono perluasan tekan Banyurip. Ngidule Pitenas tekan Gamer Stono itu dia sing Batang dia. Hah? Nggih. Dan dulu itu Kecamatan Batang, Kabupaten Pekalongan. Dulu dan terus akan berubah dari waktu ke waktu nih. Al-alamu mutaghayyir. Alam itu selalu berubah-ubah. Itu ora bisa apa awet.
Makanya terus ayat al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholihat. Nah, maka saya langgeng dia kebaikan. Tanahmu nggih nek kowe pengin duit tanah akeh salah sijine ora bubar yang digunakan nggo kebaikan, diwakafke nggo masjid, diwakafke nggo pendidikan ya sampai kiamat ora iso didol kuwi nek kebaikan nggih. Tapi nek nuruti keinginan tok ya dikene nggo fa asbaha hasyiman tazruhul dia akan menjadi kering kerontang terhempas diterbangkan oleh angin. Sepiro bae donyamu niku kehidupan apa dunia. Paham? Niki sampean salah apa? Salah paham. Lalu dengan ayat ini lantas berapi-api dunia ini enggak ada apa gunanya. Ngaji niku dunia sing tuntas, ngaji sing jelas. Niku sing nembe apa mukadimah nggih. Niku warning atau peringatan Gusti Allah agar kita jangan hatinya terlalu terpaut dengan dunia. Memang dunia itu daya tariknya sedemikian hebat. Makanya setiap peroleh nang donya kadang diarani mal. Mal itu dari kata condong, mailun. Condong itu bahasa Jawane apa? Cenderung ayo condong ya apa? Menuju daya tarik nggih. Daya tarik dunia itu teramat apa? Daya tarik dunia itu teramat hebatnya. Makanya diwewarni karo Gusti Allah. Padahal diarani sing rapi nggih dunia niku nuwun artine hina. Dunia niku adena rendah. Wis diarani merek itu ora diarani Al-Aziz mulya nggih. Apa diarani Al-Akram diarani dunia karena apa? Tapi daya tariknya sedemikian apa? Hebatnya nggih. Niku daya tarik apa? Dunia. Padahal kita semua tahu tanpa diberi ayat seperti ini pun sampean gelem ngemake kaya ngoten apa mboten? Dunia niku memang mudah tercerai-berai ora? Mudah rusak ora? Nggih. Nah, perkara sampeyan nek tuku apa-apa senenge sing awet kok cepet rusak. Sing awet. Kondone tok nggih. Tapi nyatanya pilihan Anda memilih sesuatu yang rusak yaitu apa? Dunia nggih, tidak milih yang abadi yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu sebuah contoh. Dunia itu dalam pandangan sufi orang ngenteni sampean akhirat ki mati nggih. Ilmumu ki cukup donya ki yo nang kene, akhirat ki yo nang kene. Paham nggih? Tapi nek kehidupan akhirat lah itu lain, kehidupan apa? Dunia nggih. Contoh nek sampean pancen bener nggih. Lahir batine sampeyan ki sedang sholat, itu dunia apa akhirat? Nek sampeyan niku kerjane bener, halal, setiap kerja niat sing bener nawaitul iktisad suyanatan lidinillah, saya niat bekerja untuk menjaga agamane Allah nggih. Kerjane sampeyan niku donya apa akhirat? Jangan disalah artikan, paham nggih? Jangan apa? Jangan disalah artikan nggih. Mau sampean
anggepe wong sing kerja sregep iki adalah dunia. Senyum kondo nek kerjane bener zahiran wa batinan. Kerja ngoto pun niku donya napa akhirat. Tuku mobil sing mewah asal notone ati pikirane carane tuku dengan cara yang bener, tukune ora bodho nglengek nggih, dengan cara yang benar. Mobil ku di dunia apa akhirat? Akhirat. Rumah yang megah kaya istanane Nabi Sulaiman misalnya, kaya istana Turki Utsmani misalnya, apa kaya istana Cordoba nang Spanyol nggih. Delok kemewahane nganti saiki nggih, delok istana di Cordoba. Asal dibangun demi kejayaan Islam, dibangun dengan niat yang benar, niku donya napa akhirat? Akhirat. Jangan dianggap orang jadi padha bae jejeran. Sing satu wong alim gawe omah sing megah itu adalah akhirat. Jadi sing salah apa? Sing salah tafsiran. Wah nek kayak kiai akhirat wong omahe pitik gedhe. Kayak kiai tasawuf asli kayak nek kiai taufik kiai tasawuf palsu umpama ukurane dengan omahe mewah karo gedhe nang kondo kuwi kudu kiai tasawuf nek ukurane nganggo gedhe karo omahe tembok nggih. Biarane kiai tak sanggup nggih. Paham? Niku sebuah contoh saja. Nenggu guyon-guyonan kaya ngoten, ukurannya bukan itu. Wa qala lan ngendika sapa taala Gusti Allah taala, dan juga di ayat lain yaitu surat Al-Hadid ayat yang ke-20 Allah Subhanahu wa taala juga memberi pelajaran kepada kita, innamal hayatud dunya la'ibun walah wazinatun wa tafakhur wazinatu wa tafakhur bainakum wa takasurun fil amwal wal aulad sampai ila qauli ta'ala wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Apa maknanya? I'lamu warwasira, ketahuilah. Jarene Allah Subhanahu wa taala surat Al-Hadid ayat piro? Ke-20. Annamal hayatud dunya ing ora angin pestine keuripan donya iku laibun iku mung dulanan, mengan dulanan walahun lan lelahan, wazinatun lan pepaes, watafakhurun lan bangga-bangganan, umu-umuan, oka-okaan nggih. Bainakum antarane sira kabeh wa takasurun lan ngakeh-ngakehake fil amwali wal aulad. Ketahuilah kehidupan dunia tiada lain hanyalah permainan. Paham nggih? Permainan niku ya sampean dodol duwite duit mainan, barangnya barang mainan. Sia-sia napa mboten? Permainan. Ya cah cilik kehidupan dunia. Kebutuhan di waktu kecil kan membeli uang asli, membeli uang palsu dengan uang asli. Diguyu karo wong tua. Duit asli nggo tuku duit apa palsu. Cara cah cilik pun aku cah paut kae. Aku iki paut dunguli. Hah? Asline iki kebutuhan masa kecil itu banyak. Satu, uang palsu dibeli dengan uang asli. Kowe tau ora Hum? Tuku duitan. Tukune kayak duit apa? Tuku asli, duitnya asli ya. Duit
Rp100 kowe entuk duit 10.000 tapi palsu. Dolanan to. Artine mak duitku akeh 10.000 mak. Wong tuane guyu ora. Bisa untuk nilai tukar enggak? Maksudnya kehidupan dunia itu seperti itu. Kebutuhan waktu kecil ya seneng dolanan hantu-hantunan. Weruh hantu. Ora weruh munine weruh pocong. Sampan cok ora. Ora ono kaiki munine ono hantu. Mungkin sampan wis kelalek, tapi itu kebutuhan masa lalu. Aslinya ora weruh kaiki bayangannya sendiri yang mengukir adanya hantu. Lalu yang orang tua padha bae percaya anakku ki indigo bisa weruh apa hantu abudu barang itu. Cah cilik niku nangis dhewe. Tang apa nangis ana ireng-ireng mak, ana ireng-ireng. Ireng-ireng bu apa? Kaya-kaya weruh setan jare. Mosok setan bisa diapa? Niku kebutuhan masa kecil. Bu sampean kelalen ora cilik niku pura-pura melihat apa? Hantu. Pura-pura beruang banyak padahal uangnya uang monopoli, uang palsu. Serba apa? Permainan kehidupan dunia itu. Paham nggih? Nah, dengan ayat ini bukan berarti dunia sing ora penting ndongokke nggih. Walahun dan sendau gurau. Permainan sendau gurau. Wazinatun dan pepaes, tazyin. Perhiasan saja. Perhiasan itu palsu napa mboten? Ah, temenan ora? Ketika seorang memakai cincin berlian, dia sangat bangga, tetapi lupa bahwa ia diberi jari jemari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba kowe duwe cincin berlian tapi jentekmu gerumbung tak deleng ngendi? Hah? Kowe lupa akan nikmat yang begitu apa besarnya ketika engkau diberi hadiah sepatu mahal. Kata tuku sepatu rego 5 juta berapa sepatu? Ada saya. Kalau sepatu rego 5 juta mau telu cok iki nang rak. Istirahat ngandel. Hah? Tipe yo sering gitu. Engkau lupa. Ora Pak Kondo merek nggih. Stil-stile kula nek mlebu nang kampus niku sepatune regane paling murah 1 juta wis lah, kecuali sing diwehi kaca ya aku ngerti regane dan saya pakai. Nah sing aku tuku dhewe nang Jakarta, nang Citraland nggih. Niku semua palsu. Palsune priye? Sing dedekke kowe kenteng apik gawe nang pakai sepatu baru, engkau lupa diberi sepasang kaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong wadon MUA, saiki zamane MUA nggih. Dudu MUI itu make up artist jare. Hah? Sak ngukir wajah tok ing pelukis larang MUA iki nggih. Sak lukis ana sing 5 juta. Ana sing 500 make up ke mato. Wajahmu sing letek kok kowe mato dimuang iso kentenge ngumpuli limin hormat. Hah? Diedit apa? Berita embong. Dipuji wong yakin mat sampean kentenge pok mat. Palsu. Padahal ku palsu ora. Seneng kowe seneng ditipu ora padahal ki ora asli wong katok tok. Katok apa? Sampeyan yakin dibaisi katok ayu enggak? Berarti asline ora apa? Paham nggih? Hasilnya ngenyek loh. Asline ngene foto manten dipaksa. Jangan sampean ayune padha mek manten no. Mek apik-apik ke. Kedarung ke ditukokke tundangke MUA sing larang. Tapi kowe ora duwe wajah Pak templokke nang ndi? Paham nggih? Banyak orang lupa bersepatu mahal. Lupa dengan diberi 2 kaki yang indah. Banyak orang yang lupa. Hah?
layarnya mati. Kuwi ngendi ada sih saluran ngendi? Saluran gitu. Nggak luar masuk. Ayo wis. Ini patah ini gua. Tekan timur, Lupa akan. tekan zina, perhiasan. Perhiasan itu palsu berat. Oke. Pakaian itu palsu berat. Hah? Wis dicopot bre sami berat. Hah? Wis dicopot sami napa mboten? Hmm? B. Ketika engkau memakai jam tangan bermerek mahal, engkau lupa bahwa engkau punya tangan. Nek kowe digawe bunturan di tangan duwe jam marang ke sak miliar karo wong sedih nangis ora. Masalah padahal iku jame. Paham nggih? Tapi orang banyak bangga, sangka ora tau nganggo jam larang mlakune miring nggih. Hah? Miring malah miring. Titi urip ki yo sing sugih tapi aja bodho, paham nggih? Tulung sampean ki sing sugih. Masalah zakat ki wajib nggih kaya-kaya sugih ki apa? Wajib. Santri niku wajib sugih. Carane sugih piye? Terimalah segala pemasukan dari apapun. Kerja sing macem-macem nggih yo dagang akeh, dagang watu, dagang minyak. Apa bae iso didol, koncone iso didol nggih. Apa bae sing halal, atur kanca nek halal kan ora masalah. Warmat duwe kanca sugih kowe ora kenal karo kancane dolan. Sampeyan sapa aku kancane Warmat sih jare sampeyan kanca akrabe. Padahal pamit dekil tok nggih. Ora masalah. Asal ngedole apa? Halal nggih. Tapi sugih sing berilmu. Nek ora engko sampeyan ketipu. Lebih mau ketika memakai kacamata yang mahal, dia lupa diberi hidung yang sempurna. Coba ngapurane sampean duwe kacamata merek larang tapi urunge grumpung kabeh ngendi kowe kacamatane Mas? Hah? Semua perhiasan sing dedekke apik iki peparinge Allah Subhanahu wa taala. Kowe katok kenteng nganggo ali-ali emerald. Zamrud. Sing dedekke kowe ganteng niku krana kowe ana jentike Mas Badi ya. Nggih, Sa. Hah? Nggih. Nek ana jentike ya ceweke ya Zamrute padha lagi ngendi kuping. Hah? Ya malah cedenekke wong kurang genep ah. Hah? Dirijine ilang kabeh. Terus Zamrute telenge nang kuping prehung. Hah? Kupir ya. Kok ya ini. Sepatune di Amerika, made in Amerika. Di sini nanti sih. Tukune be nang Alibaba nggih. Online Alibaba biasa luar negeri apa Amazon. Nek sing Asia ya misalnya Shopee apa. Tukune di luar. Tapi sikile diketok gara-gara kenceng manis iki. Donge sepatune teko pas sikile diamputasi. Naudzubillah min dari gara-gara gulane dhuwur udah ngontrol gula. Kan ngontrol gula ki penting paling 7.500 biar nang apotek sudah sing dicepit. Aja nek wis nembe gulane ora normal nembe kikir nek mengontrol gula ku wis dhuwur. Dan penurun gula terbaik apa ya olahraga. Silat, karate, taekwondo, sorinji, kempo, minton, main musik nggih. Niku nang nuruni kadar gula. Nek obat ya ora bisa paham nggih tanpa diiringi olahraga yang cukup. Akhirnya karena gulane dhuwur bosok-bosok diamputasi. Sepatune teko di Amerika nangis ora kowe. Kepada lagi sirah sepatune semua perhiasan itu hakikatnya mungkin dedek ke kentang dedek ya memang dedek kayu mau dedek kayu perhiasan dedek ke katok sugih bener tapi kuwi semua hakikatnya palsu nopo asli. Hah? Anak wadon mak tukok wis wong tek platina misalnya tapi ora ono kupinge wae lek endi ayu pura asal
Jadi itu nganggo kacamata regane larang ngono. Urung ngeroto pri. Hukum. Ayo. Pikirmu mau nang duwe kacamata retine kok ora wae moto. Kacamatane sing ditekake ana irunge. Ngene wong kapunten iki nek wong terlalu pesek sampean ya pesek tapi ora terlalu nggih. Iku nek digone kacamata larang kok didine rapi kok. Iya, San. Mangke kaya wajahe kaya blesep ilange apa Mbak? Manohu. Iya. Kudu gantung ya. Kudu Iki gantung. laibun lahwun zinah niku artinya apa? Palsu, paham nggih? Tapi banyak orang yang memilih kepalsuan wajah di make up, nek wis dipuji-puji seneng. Sampeyan kata ayu ki enggak, sampeyan kata kenteng ki mat goro-goro diundang ke mua. Saya kan zamane mua nggih. Mua apa mui? Kerjane apa sawake mua. Kudu ngerti urip zaman saiki jare Nabi Ibrahim kuwi. Urip niku jare Nabi Ibrahim mukbilan ala zaman. Kudu selalu up to date. Ngerti keadaan. Zaman saiki ora iso bianan ya aja. Paham nggih? Aja dapusi wong saiki. Paham tuh? Meh padha kan kuwi laibun walahun wazina. Bukan zina perzinahan nggih. Tapi ono yae. Zina niku tadi kata tazyin zayyana. Tegese apa? Pepaes perhiasan. Surane meh padha nggih. Beda zina atau zina karo zina, paham nggih? Yae nggih. Zinatun perhiasan. Semua itu palsu. Diwehi saiki kan zamane apa sing nempel nang motor lensa, kontak lens. Mripate meh dulu nang peteng huruf kaya kucing kan ono. Rega 20.000 nganti rega 200.000 nggih, karena rega 20.000 ya pedes nang motor rusak nggih. Rega 200.000 waduh mripate huruf dene kowe pengin ziarah medene wong telepon grandong gampang. Tuku kontak lens sing nang peteng buru-buru apa barang. Saiki sik keren cewek-cewek. Yakin kowe sampean mbak mripate biru kok londo mbak kok. Padahal kuwi nganggo apa? Kontak lens. Tuku nang optik ono. Nang apa matanya menjadi indah berwarna biru, kebiruan ini sampean pengin turu karo wong sing bermata biru, rasa hijau bojo Mas Badi. Iya, San. Kok kontak lens bae kok matane biru biru. Kok nek matane ijo ya iso utawa ijo karo abang. Mangke kaya abang itu nggih. Hah? Pernah nek turu karo wong bermata biru ya asik no. Nah wis tukoke apa? Kontak lens. Ketika diberi kontak lens biru, tapi naudzubillah nggih. Mripate rata Pak Tele ngendi san rata siji. Hah? Paham nggih? Niku contoh saja. Dilaibun lahwun zina, bukan zina nggih tapi zina ana yae nggih. Permainan sendau gurau dan perhiasan niku bimakna apa? Sia-sia saja. Asline niku kepalsuan. Ya ana gunane tapi apa? Palsu. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun walahun. Ketahuilah tiada lain kehidupan dunia hanya permainan, sendau gurau dan perhiasan. Lebih lengkapnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.